lampah ing wonten ing dinten Sabtu pelotikipun sora kaping 18 wulanipun Oktober warsa 2000 selangkung ing mriki saking beliau Bapak Subandi badhe ngaturaken kopat luar ingkang rumiyin gadhahi nadar utawi ujar nggo bilih nikahaken putranipun ingkang pinaringan asma Rokomas Sadewo badhe dipun tanggapaken jaranan Rogo Sabya Putra. Mugi-mugi nadaripun utawi wedalipun sagedipun luwari wonten ing wedal menika. Mugi-mugi saking keluarga besar beliau Bapak Subandi dipun paringi kawilujengan saha ketentreman panjang umur, rezeki ingkang lancar barokah selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ing mriki saking keluarga besar Rogo Sabya Putra paring donga pangestu mugi-mugi nadaripun dipun luwari wonten ing wedal menika saking keluarga besar beliau Bapak Subandi sekeluarga. Nggih, ing mriki badhe matur sak menika saking keluarga besar beliau Bapak Subandi sampun luwar napa dereng? Sampun luwar napa dereng? Nggih, mugi-mugi nadaripun saged dipun luwari wonten ing wedal menika. Sampun siap napa dereng? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Samenika nadaripun utawi wejaripun saking beliau Bapak Subandi saged dipun luwari wonten ing wedal menika. Mugi-mugi dipun paringi kalujengan saha ketentreman anggenipun saking keluarga besar beliau Bapak Subandi, mugi saking keluarga besar Mas Sadewo. Amin. Rogo Sabya Putra. Bijala saking sasana busana menika gambaraken patih Pujabana iya sinebut Bujangana. Lapanya dening patih Bujangana. Bijala saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri sampun badhe nglamar kusumaning ayu Dewi saka langit. Tebih saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri. Patih Pujabana iya sinebut Bujangana. Yo iya loh salah.
oh Lampai dening para senopati saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing praja Kediri sampun badhe nglampar kusemaning ayu Dewi sangga langit ingkang kaderek dening Temenggung Anom Yuda tapi saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing praja Kediri kang katingal mandeg mayem lumantel-mantel sapatawis saking langkah rasa sayang sinambi kegojekan sarana tetembangan Gambaraken para senopati saking kutha Bantarangin. Ayo. Oh. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula semanggaken Gusti Prabu. Menika gambaraken Prabu Raja Kelana Sewatana. Raja kang sepi Mahabara Budi Bawa Laksana. Upasana tegas bapak manuni pandisi saning Grito. Dasar raja kang jayeng palkon.
Yo, persiapan. Out. Ayo iya bol, aja ngoyak kancamu tak bol, ayo wayamu bol. Persiapan, on, iya. On, oh. Oh, oh. Persiapan, on. Ayo, ayo, ayo. Iya, kalah. Awas. On. Tanjak ya. Iya, sabare tibane ngene kok pojok kono. Oh. Loh, epuk kok sik sabar. Sabar kabul sik usaha gitu. Iya kabul sik usaha sik sabar sik sabar. Sik sabar, sabar. Iya iya sabar sik. Didit didit. Loh, iki piye? Iki piye? Jaluk piye? Oh sembarang. Yo yo. Iya iya sik ta. Kalau kabel sik usaha iki lho. Disiapne kalau. Ayo bol, siapne bol.
Cek apa sing kesel sing isar lebal. Lah kok sing dhuwur muni kesel. Ya. Ya. Persiapan. Yoker. Wih, lho. F. Bapak Andri diwangi po. Ayo po, iwangan po. Ayo po, persiapan po. Ayo, ya. Ayo le. Sik, balik. Ki enek sing sitok kasih ngarep munggah. Balik, sik, balik. Sik, iki lho arep munggah iki lho, Bul. Loh, kabul. Iki Brigel ya pengen munggah, ben munggah dhisik. Iya, bar pupuk terus ganti Brigel ngono lho. Ayo gantian yo. Persiapan. Po. Lha iki sing junjung sapa nek awakmu munggah kok. Lah ngono kok. Pupuk wayahe pupuk kok. Bapak Andre iki nyapa iki? Oh ya wes ya. Ya. Bapak Andri kok lancang ya kenekan ki bagiane cacah kok ya bagiane kono bagiane ganongan kok lah ngono. Dewi nyapa kok buntel kaosmu? Ngono kok persiapan. Bel apa pun tak siap tebel gini habis arep munggah kok Dobel. Lah mun ngendong ya ora penak lho, Bu. Mbok sing penak ning ngono saiki. Lah ya ngono lho kok Ya. Ya, persiapan. Ya. Yo. Iya. Ayo ngono. On. Cakep. Saiki ganti giliran kene, Bu. Ya dijunjung to, Bu. Dijunjung kok Lah ngono. Aku tak munggah dhewe. Mapan kaya mang. Berak pelumah tebul. Mapan atraksi kok mang lebul. Aku iso munggah. Lah balik ngono neh dah ngono. Saiki diganteni pupuk. Bapak cek ganti pupuk saiki ya. Persiapan. Iya. Siapa ya? Iki munggah dhewe pedungane. Munggah dhewe. Oh iya wis ya. Ram aku nek munggah dhewe pane kaya penak. Lho. Ora liwat kono, Bol. Ora liwat kono. Liwate ngarep nek gak ngarep mburi ngono no kok Lah kok liwat tengah iki lho. Lah penak tengah lho, Mas. Wong ngono. Yo, ning titikon ya liwat ngarep nek gak ngarep ya mburi. Lah kok liwat tengah. Bapak Saiful bokok. Geni. Ting. Nek gak iso liwat tengah, jajal liwat buri. Liwat samping. Jajal liwat samping. Nenek. Lah ngono kok Mapan. Ya umume ngono nek mlebu iki bikin gak liwat ngarep ya liwat buri. Biasane omah iki kan ya omahe lawange ngarep karo buri kok umume. Ya. Liwat buri ya, Mas? Ya sembarang wis sak senengmu. Nek liwat ngarep enak ya liwat ngarep gak apa-apa. Nek liwat buri penak ya liwat buri penak ya gak apa-apa. Sak senengmu. Liwat kono? Lah kok liwat samping? Bu. Kabel, aja Mbak Jajan. Wong kono arep munggah usaha kok malah Mbak Jajan ora sido munggah, Bu. Munggah aku malian. Lah kok malah mau gadul-gadul iki lho. Bocah kok Sik to.
Lah iya. Menek pupu aku po yo iso. Iso Yo, kuwi yo. liwat tengah. Diarani gak penak dadi penak ya iki mau. Heh, Gadul-gadul. lah napa kamu gadul. Lha emang balas aku sing dekane. Kancane iki lho kena wetenge mak ternyul. Alah nek weteng tok nggonku sak lato-lato barang iki. Heeh, wis ateng. Dekno sik wis. Wis mandek iki ket emang. Wis ta. Wis. Dekno sik. Apa kae? Tapi kowe lek seneng lho. Seneng. Kok penak dadi penak ya iki. Iya, Wis, aku apa-apa, Bol, ya? awakku wong jujur kok, Bol. Munggah malah nek Iya. sing obah-obah ya apa badan iku. Alah ya bulus, ndase bulus lho. Yo Iya. nyumplik ngono modele. Iki sik anune gak koprone gak sampean. Wis, dino Wes. malah sampean dhewe sing tak koprol dhuwur sok wis dira. Iki wis ya. Mbak Bayar Brigel. nyanyi ya. Ije. Oke. Heeh. Selamat siang Mas Pupu. Selamat siang Mbak Brigel. Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Lah aku. Nggih. Jenengan pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun. Oh, nggih sami-sami sehat kan nggih. Sami. Oh, Nggih. dugi ngriki jam pinten, Mas? Niki wau kula dugi mriki jam 1:00. Jam 1:00. Nggih, Mbak Masya Allah. Brigel. Wis dahar. Sampun. Alhamdulillah. Jenengan niki wau saking mriki jam pinten wau? Jam 1:30 aku, Mas. Wis 2:30. Iya. Nggih sampun dahar. Sampun. Ya Sampun. Allah, wong ayune kaya ngene iki lak maem jan Datang kaya. tertib. Ngomong dhewe to. Lah ya. Aja piye. Sama nang rene karo sapa, Mas? Kula wau sekalian Mbak Brigel nggih Oh, kali bojone Yoko sampean. kula nggih kali bojo kula. Oh, iya, lengkap ya Nggih. berarti. Alhamdulillah lengkap nika dugi mriki. Mesti Lah ngingkar. jenengan? Aku karo bojoku, Mas. Oh, niten napa nika Mbak Brigel? Gledekan pangga, Oh, iki gledekan karo pangga. asistenku barang kuwi loro. Nggih. Bul. Alhamdulillah. Anake wong telu udah ngomong pisan lho, mosok Ngomong aku. kae nggon. Ya wis tak kek nggon ki lho. Lah ya. Udah ngomong. Wedi ae. Bathoke koyo alasan warok Kowe alisane warok piye? Ora apa-apa jajal. Iso. Alah kabel gayane cemedak dudut nongko kuwi lho. Biyen cedak rawani kondo. Iya, saiki piye? Biyen piye ngono? Ayo. Biyen kondo saiki rondo. Lah iya kok. Masa gak kelingan sing wis-wis ngono kae lho. Ayo KSBW. kabel gayane. KSBW. Iya. Enggak oke. Iki di Mas amat. Pupu, iki Mas Inggih. Bu Baryanti ulang tahun ya. Inggih niku wau Mbak Bu Rianti niku ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Bu Bar. Bu, Semoga selamat ulang panjang tahun. umur sehat selalu Bu Baryanti menika Amin. pim. Dik. Ini nyapa to? Ya Wis seromong. Enggak wis. Seromong. Ndak Apa? ngomong leno. Lah ya. Nggih menika anu napa? Sono bekal. Nggih ta? Gel? Bu, Ayo. Apa Pak Len? Di sana nanti lagi. Gak roh. Lah jarimu sono bekal kok. Olah, di sana apa to, Pon? Sono bekel Tanjung Ano. Lah, kilo kancaku. Wih, bene wi ning kono wis, ndak apa-apa. Langsung anu, basa moto. Yo, Piye maksudnya basa mata piye? Lah ya. Kok ya langsung bocor moto iki piye to, Bu? Lah jari basa mata iku, Lah ya. basa mata iki kedip-kedip tok iki. Ngejak omongan karo Mbak Prigel. Lah iya. Ora Lah ana kok lho, malah Po. ngomong karo sampean to Mas Heri. Oh, paling ora ya piye ngono basa basine piye Iki kok. ana ndak aku lho, Po, Dek. Lah saking lu sampo kaya WA-an barang. Tan ana sampean gak tak info neh. Aduh. Wis monggo Mbak Prigel mriki. Aku tak Boleh kalau aja. bocah loro ki aku. Wis ora apa-apa. Kowe aja emosinan to, Bol. Rene-rene. Wis Bu bolonen Bu sakne mayat. Bolo. Dino iki tak bolo, Bu. Sayang sih Neno. Sayangan sik kuwi lho. Lek wani sayangan aku lek wani. Nah. Tenanan. Lah wong cucukmu kaya pitik kakon lah. Lah kowe ngono nak ora wedok terlalu kasar kok. Kowe ora benes, kowe ora Mbak benes Prigel. telu ora? Sak menika waktunipun terbatas. Ya. Nggih, niki panjenengan menghibur masyarakat Gilis. Nggih. Heeh, Bulus iya. kelainan. Iya, tapi kok sok sing ganggu wong bercinta. Aku memang baten. Nek omongan ning kono karo ateng nampa kok ning kono. Alah Mbak Prigel sampean pun sajeng king susune nggarut ning sikut ya, Teng. Lah ngono lho gak seneng mesti rusuh. Lah kenyataane lho tenan. Kowe ngene ngomong ngono aku jaken. Weh, kowe dijak ning ngene mulih no kok. Oh, iya. Ya, Mas Pupu. Inggih Mbak Prigel. Ini waktunya pripun? kita terbatas. Terbatas. Saiki awak dhewe wayahe menghibur ya. Menghibur masyarakat Dhewe Gilis. nyanyi Nggih. bersama Jaranan Rogo Rogo Samboyo Samboyo. Putra. Acarane dalam rangka tasyakuran Bapak Subandi menika. Sunatan Mas Heri ki mbok ya.
sunate Pak Subandi. Uduk. Iya. Ora. Kok iso sunate Pak Subandi. Lah biasane Pak Subandi rabi nek ya nanggap rane. Ya iya no. Iki wis ngepok kok nanggap meneh. Ngono lho Mas Leri. Pokoke angger disunat ngepok terus tukul nanggap nek. Nanggap Tukul, nek. Nanggap nek. Donya lak isine sunat tok ta lho. Iki Mbak Brigel, Nggih, Mas. keluarga Bapak Subandi didongaaken mugi-mugi rezekine lancar. Amin, amin. Panjang umur. Amin. Amin. Kados panjenengan damel donga napa? Kagungan donga napa damel Bapak Aku wis Subandi? dongane mau. Saiki Pripun? kiri. Ya wis Sampun. padha sampai semoga Leres. rezekinya semakin lancar, Amin. usahanya semakin lancar, Amin. panjang umur dan selalu diberikan Amin. Amin ya rabbal Iki alamin. wong telu nyekel mik tok sing ndongakne mung kabul. Lah, Tang Bul. Saiki kabul wayahe ndongakne Pak Subandi. Heeh. Wis Iya. dhewe pinter basa Jawa njajal. Wis tak tenang lah. Iya jaga hotel gadul lho Ndang. Heeh. Meneng kok. Ya. Masamu apa? Nah, prokanti angel lho. Oh ya Iya. wis. Heeh. Ya. Ojo ngene-ngene. Nang po. Nyapa aku pengen nonyo raimu. Lho, enggak apa-apa. Mbak tambah 2000 ae. Yuk, langsung. Loh, donga. Donga bol dobol. Kancane wis donga. Donga Weh, apa esek. namanya? Piye? Namanya nih. Awakmu mau ndongakne. Wis. Nah, terus dia bikin ndongakne ta. Sampun. Kono saurane kowe nak. Apa? Ya dongaku wis padha ya awakmu. Berarti aku dongaku ya padha kaya kowe. Ora, iso nyontoh. kupingmu apa gak krungu aku lo dongake. Semoga sehat selalu Pak Subandi. Amin. Semoga rezekinya lancar. Amin. Semoga panjang umur. Loh, Amin. apa gak krungu kupingmu. Bangsa. Lho, sitoke gonjang lho. Citoke. Donga. Wis gak donga apa gak? Kowe wis tak donganane dhewe kok. Wis ngono. Gak iso donga Mas. Ki Iki Jika iki berarti bakal- ceritamu padha kaya mas kawin tersebut kuwi lho. Alah. Berarti iki ceritane wis ngono kuwi. Nggih, nggih. Pun monggo Mbak Brigel menghibur masyarakat Gilis. Mugi-mugi kenging tampil ing saya panglipur ing manah ing sonten punika. Nggih. Niki Mas, lagune ini napa kan niki? Ada mbak-mbakku. Tadi Nggih. ada Mbak Cynthia, Mbak Yesi sama Oke. Mbak Monggo Mbak Cynthia kalian Mbak Yesi, Mbak Firda. Firda. Firda Yesi Cynthia. Lagune anu ya, Ila Tanpa Balung ya Mas. Ya, Kowe ngerti Ila Tanpa Balung? ya kuwi sumbing. Ya kuwi lagu. Nggih, monggo. Samboyo Putra. Oke. Ada Mbak Brigel. Ya. Ayo Ipon.
bagian gak penak. balung. Oke, siap. Terpaksa, Mbak. Sakit lek dipaksa. Menika saking keluarga besar Pak Subandi. Oh iya, terima kasih ya Bu. Semoga rezekinya semakin lancar. Amin. Ya Mas. Oke. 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 Oke.
sembang gunaleni yen disawang nambangani usah stedur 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 usah Inggih Mas Heri niki Nggih, dilanjut Mas Ugo. sampun sampun nggih Mari medalipun terbatas ya Mas Bu. Inggih leres Mas Nggih. Heri Saking penting ibu aman. Bapak tim keamanan. nggih Nggih ngaturaken matur sembah nuwun sanget. siap nggih matur suwun Mas Heri nggih monggo dilanjut Mas Heri kepan alaske ditokke mumpung wektune jek ono ora mepet banget si kaca jiput Lampailon dening Patih Ujawanu iya sinebut Bujaganu kaderek dening Prabraja Kalana Simandana mlebet wontenipun sajroning wana kang aran Wana Lirboyo wana alas lir gedhe kaya kang aran Pekemuk alas kang jemodhalake bebaya Pekemuk kang gedhe gara-gara kang gedhe kang mikul sabenane kewana alas ingkang sarta kala Wadya Kala Prabu Siko Barung para brojo kelana semantana kula ingkang sawan para kula semanggaken Gusti Patih para panyu Patih Siko Kumbang Beritane Patih Patih Siko Kumbang
Amok Sora Marata Jaya Marata Jaya Ludira. Doctor.
Raka Sabaya Putra retak patah jiwa tak
nyali ingat Dinda Bestari maafkan tindaku Neta lama tak bersua karena sedang membela negara yang terserang bahaya. Doa puji cuita ku harapkan bersama sampaikanlah tindaku segera untuk Medan Taruna. Nuwun inggih. Ataraken dumateng para kadang sena budaya kakung dalah putri kang tansah daging mulya